Miat langing kalang nyuwana gelar pandamun dina lir kekong surem sorote tandang cah ning yah ning talaga kadi langit mambang tang pasulan upamane Wintang tulya kusumaya sumawur Kula putraku Samba wonten dawuh Dewaji sira iku putraning ingsun mula ora mokal menawa ingsun nggegadang Sira Samba nerusake lelabuhanipun bapa ingkang kababare besok gumanti Narendra nyekel panguwasa ana ing Praja Ndwarawati iki kulup ing mangka wong dadi ratu kuwi ora gampang sebab sak ora-orane kudu duwe watak wibawa wicaksana sentosa digdaya lan prasaja wibawa tegese Narendra kudu duwe kawibawan awit yen ratu tanpa duwe wibawa kuwi persasat aji godhong jati aking ora ana gunane kulup temane ora bisa dadi pengayoman kepara andedawa wirang sabab mung bakal dadi geguyonaning para kawula lan ratu kuwi mau bisane wibawa syarate kudu tansah manggon ana ing garis adil lan bebener banjur bisane ngantepi adil lan bebener mau ya kudu tansah caket karo Gusti kang nyipta jagat kanthi sarana ulah brata pamrihe dimen wening pancandriyane padhang paningale lan jejeg pengira-irane nuninggi banjur ingkang sinebut wicaksana kudu tansah awas lan eling bisane tansah awas lan eling urip ya kudu kang salaras lan satimbang upamane babakan olahraga grenjek ting cipta kridaning budi mapaning rasa lan osi ing pikir ora kena abot sisih dadi getering cipta rasa budi lan karsa kudu satimbang karo tumindake kuwi mau bakal bisa kasembadan yen to gelem telaten geladi tarak brata dene pamrihe dimene lerem angen-angene teman bisa sumeleh rasa penemune ingkang kababare banjur pertitis ing sabarang tumindak apa wae Samba nuninggi dene ingkang sinebut sentosa ya sentosa ragane ya sentosa jiwane nggih lair lan batine kudu tansah waras aja nganti gampang kena ing lelara raga kudu tansah diupakara karepen ajeg ing reh kesarasane
Dene mergane ya kanthi ngolahake raga. Semono uga jiwane ya kudu diasah pamriye supaya tansah sinung bebuden kang luhur. Dene pangasahing jiwa kudu tabri ngilo marang piwulanging agama ing pamrih dimene ora gampang kepincokan marang jiwaning iblis Samba. Nun inggih Dewaji, sabanjure tembung digdaya ingkang ingsun karepake ngene digdaya laire ning ya digdaya batine. Kadigdayaning lair iku sinembuh dening Aji Jaya Kawijayan guna kasantikan utawa lumrahe sinebut kanoragan. Wondene kadigdayan batin yaiku teguh imane jejeg jati dirine ora gampang kengguh dening godha rencana. Bebasan bisa mati sakjroning urip, urip sakjroning pati. Ana rupa ora dinulu, ana swara ora rinungu. Ingkang pinandheng mung sawiji yaiku lajering gegayuhan iku sejatining digdaya Samba. Nun inggih. Mongko bisane trampil mangreh hawa napsune dhewe mengkono mau syarate ya kudu taberi ngurang-ngurangi. Padha gulangening kalbu ing sasmita amrih lantip aja pijer mangan indra kaprawiran den kaesti pesunen sariranira cegah dahar kelawan guling iku pitutur kuna nanging isih cocok yen ditindakake ing jaman anyar iki kulub ingkang wekasan prasaja tegese urip mung sak madya aja keluwihen lan aja kekurangan. Dasare anut kodrati kang kawasa sumarah kepareng ingkang maha agung. Wong kang bisa urip prasaja mengkono mau kababare netepi tembung pinter ora ngguroni, landhep ora natoni, dhuwur ora ngungkuli, yen dhisik ora bakal nglancangi. Hambek prasaja kuwi yen ditindakake kanthi tumemen bakal awuh kanugrahan yaiku menang kang tanpa ngalahake, sugih sing tanpa bondo, pinter kang tanpa meguru, sarta sekti sing tanpa waji, digdaya tanpa japa mantra. Mongko wektu dina iki ingsun pirsani hambek limang perkara mau babar pisan durung sira nggoni. Wibawa Samba kowe ya durung wibawa. Wicaksana sira Samba ya durung darbe kawicaksanan. Sentosa kuwi ya isih adoh. Apa maneh kadigdayan babar pisan sira ora mersudi Samba. Semono uga ing bab hambek prasaja ya durung ana titikane malah kepara hambek ugungan seneng mubra-mubru lan nguja pekareman. Cara wong dagang ngono uripmu kuwi mung sarwa tuna, donya ora kecandhak, swarga ya mrucut. Mula Samba ingsun ngudang marang sira netepana tembung limang perkara iku minangka cihna sira bisa nggenteni marang keprabaning pun Rama. Kang mengkono Samba, dina iki Gusti kang nyipta jagat bakal matedhake wahyu ning Kanarindran sinebut wahyu cakraning ngrat. Sapa ingkang bisa mundi wahyu cakraning ngrat ing kono besok bakal kuat nurunake ratu ing jagat iki. Kang mengkono Samba, lamun ta sira kepengin gayuh wahyu cakraning ngrat kudu nindakake apa sing dadi dawuhku Samba. Oh. Kanjeng Rama Dewaji samendang mboten karempit dawuh kaduka sampun kula tampi. Dinten menika Kang Putra Samba nyuwun pamit saha kula badhe gayuh wahyu cakraning ngrat. Iya. Sira Samba enggal nindakna tapa brata. Mapan ana ing alas Krendawahana ya ing alas Krendayana. Lamun ta sira temen-temen nindakake apa sing dadi dawuhipun Rama ing kono sira kuwat dadi kekandhangane wahyu cakraning ngrat. Iya kepareng
kula nyuwun pamit saha nyuwun tambahing pangestu muga sembada sing dadi sedyam nggih samba. Aduh Bathara Gung Kang Murawa long-long ramyawan ingkang sasangka kumanyar Mangrenga urung puri manggen tanpa siring haluk nikang omah mas lir murubing langit suwuh arep Data Pitana sinartan pangesti kasuryan Kalingga Candra ingkang werdine nenggih mamardi hayuning bawana kanthi sarana medhar luring budaya sinebut Ringgit Purwa ugi sinebat wayang labet dadi piwulang Ringgit Purwa sinanggit dadi tuladha kelir pinentheng gantaning tawang nirada himandalan awang-awang gedeba kaisi minangka bumi blincong ngurup dadi pasemon sarating Surya Candra kelawan Kartika wayang lambang titah ingkang maha kawasa kayon kadulu lambanging Tarwan Asir tun sasmita gumantine mangsa gedhok keperak keteking jantung gending kelawan tembang dadya swasana bungah kelawan susah wondene iki dalang kang meneng murba nahanta ingkang kawuriyan nenggih binukaning carita pirangan parwa ingkang kapiji saking serat Mahabharata tuhu menika gumlaring Praja Ngastina inggih ing gajah Liman Benawi ya sinebat ing Kuru Janggala sinebat nagari Ngastina manggawerdi duk purwane ingkang yasa praja jejuluk Prabu Hasrimurti ya Prabu Nahusa gajah ya Liman Benawi karone nguni tilas kedatoning gajah awasta Kuru Janggala awit dadi kedatoning darah Kuru negari Ngastina dumadi saking Nusa Bebanjaran yen Cinandra persasat Paratisara Rukmi harga kang hangakasa kinepung Wanadri binelah sungapaning toya Benawi ginaris Karanggitri mila ing laladan Ngastina pantes sinebat Wara Sundari kang werdine bumi pinilih sinten to ingkang kinocapna sang katong asta panguwasa nagari Ngastina
jejuluk Prabu Duryudana ya Prabu Suyudana ya Jaka Pitana Jaya Pitana lenggahing Prabu Duryudana yen Cinandra kadidene Bathara Bayunge Jawantah Kayak Porapsari Megambir hamlabar kang sami sumiwa wiwit saiki paningrat dumugi lawang Brajanala kebakan wadya kang gantung seba sinten ta ing pareng marak ing ngarasana ta wis ketingal ngabiyantara nenggih pujangga praja wingking saking pertapan Sukalima peparab Dahyang Druna ya Resi Kumbayana ya Sang Baratwaja putra nyata Sang Begawan Durna tuhu menika wis kaluka dasar mumpuni marang gelaring perang agal alus wis kecakup datan kantun ketingal pisawaning marangka praja pepatih wasisaning praja wingking saking Pelasa Jenar kekasih Raden Patih Harya Sengkuni ya Patih Harya Suman ya Sang Trigantal Pati ya Sang Swela putra minangka pamungkasing pasidban kadang nata ing Sekar Cindhi kekasih Raden Kartomarma sawetawis lenggahing Prabu Duryudana parandene dereng kapiyarsa ing dadi pangandikane teka mangkono rereh ririh ruruh hangarah prana aturing patih Sengkuni macah marang sepinikang swasana Ararasing reseng nahengkung ing tiastan kepadaning sih kasang saya ing turida rudatine angranui ngaran Jaka miwah wigena rem surem sorotekan yuang ngareko keksi
Bocah ing aldaka murut yen janmo kadi asungsas miteng dase ing sal wiring laku lampahing dumati gilir gumanti duka sukaning driya yekti kegadangan pangesaing diri kawula nuwun sinuwun mawantu-wantu kula nyuwun pangapunten dene kula kumawani matur wonten ngarsa paduka nata ingkang tanpa tinimbalan inggih awit mboten napa-pun paman menika nerak ing reh tata krami awit inggih sampun sawetawis anggen paduka sinuwun lenggah siniwaka ing ngadhep para punggawa dereng kapiyarasa ing dados dawuh paduka sinuwun kepara kula tingali nembe rengu pasuryan paduka sinuwun menika menggalih perkawis menapa monggo sinuwun enggal-enggal paring dawuh menawi paduka dangu enggal boten paring dawuh kula kinten saged mahanani goreh rungeh ing sowan ngabiyantara menika sinuwun kala memawa limut kalamatan jroning alam kanyut sanyatan iku kanyatan kaki tiniyen tan hemo ing sayektine tahan bisa momor Paman Sengguni kula wonten dawuh sinuwun ingsun mundhut pangapura dene sawetara paman ora ndak kanthi pangandikan lan meneh bener apa sing dadi ature paman patih yen to wektu dina iki lagi susah pikirku menggalih perkawis menapa apa besok bakal panguwasa Praja Ngastina iki bisa tekan turun-turunku Paman Harya. Wonten menapa dene sinuwun menggalih kados mekaten? Awit Paman Sengguni ngerti dhewe. Jangkane jagat nyebutake panguwasa Ngastina bisa nganti turun-tumurun lamun ta unggul jroning perang Bratayuda Jaya Binangun. Monggo Paman Sengguni ngerti dhewe.
Kurawa kuwi yen ngayahi perang ora tau menang. Apa kaya ngono kuwi? Besok bakal panguwasa Praja Ngastina bisa tak cekel sak turun-turunku. Sinuwun. Sampun ngantos paduka menika ngatosaken toya ngempukaken sela. Upamiya dados Bharatayuda, paduka sinuwun sampun ngantos mirsani dhateng kekiyataning para Pandhawa. Awit menapa Pandhawa kondhang Sekti Mandraguna menika sejatosipun namung mapan wonten ing serat kabar kemawon. Kasunyatanipun kedunging kasekten ulekane kadigdayan. Kedunging kasekten ulekane kadigdayan menika boten wonten negari Ngamarta, namung mapanipun wonten negari Ngastina. Awit menapa negari Ngastina kagungan Keng Hyang Bisma. Negari Ngastina gadah Keng Rama Sukalima inggih Kakang Durna. Negari Ngastina dipun lenggahi Resi Krepa. Negari Ngastina gadah senopati ingkang hebat Keng Raka Basukarna. Tuwin negari Ngastina gadah Patih Sengkuni ingkang sedaya kala wau sagah dados sagak minangka tuwak sampun ngantos rontok siraping negari Ngastina sinuwun. Paman Haryo. Kados pundi? Aku wis jeleh ngrungokke kandhamu ngono kuwi. Wiwit biyen nganti saiki ora malih ya mung ngono-ngono kuwi wae. Jare Ngastina nggone wong sekti, Ngastina nggone wong ampuh. Aja ta mateni Pandhawa. Nyekel sirah garing Kurawa ora pecus. Lagi petuk Petruk karo Bagong wae. Kurawa wis ora bisa apa-apa. Kaya ngono kuwi, apa aku dikon percaya karo kandhamu kuwi? Mula ya Di, mula. Wong tuwa ki nek omong ditata aja mung weton ngobahke lambe. Ya, apa meneh matur ana ngersani ratu kuwi aja mung ABS, asal bapak seneng ki aja wis ora usum. Ning matur sing nganggo waton, jebule sinuwun wis niteni kandhamu bola-bali kok. Kudune pakulinan sing ora becik kuwi aja nganti dibaleni meneh, ya ta? Yen matur aja mung waton gawe senenge ratune. Nek kahanane elek ya kandhakno elek, nek kahanane apik ya kandhakno apik. Pamrih Sang Nata utawa ratu ki ben ngerti kasunyatane kawula sing ning ngisor ki kahanane kaya ngapa. Kosik, piye? Sampeyan kok bisa kandha yen matur ana ngersane sinuwun kudu apa enenge? Lho, lha iya no. Saiki genti aku arep takon karo sampeyan makne. Ing ngatasé Pandhawa karo Kurawa kuwi padha-padha muridmu. Kena ngapa Pandhawa Sekti Mandraguna, Kurawa kok ora? Kuwi tegese kowe dadi guru yen mulang ya ora apa anane. Mesti sampeyan nggunakake sistem pamili. Kosik. Ora eneng guru kok mulang nyang murid dibedak-bedake iki ora ana. Guru aksara mulang aksara ha kabeh ya ha. Guru mulang aksara na kabeh ya na. Perkara Pandhawa dadi Kurawa kok ora. Kuwi gumantung karo murite oleh ngudi kuwi kepiye? Kosik. Aku tak tekon karo kowe Kakang Panembahan. Tekon apa? Upama ora dadi ya ta, upama wong garap sawah kae, yen sawah iki ora becik lemahe kudune Pak Tani sing upakara piye bisane becik. Ning nyatane Kurawa ora, ya mung tok umbar ngono wae. Kosik, aku ki ora kurang upakara piye karo Kurawa kuwi. Coba nalika pendadaran siswa Sukalima kowe ngerti dhewe ta? Pandhawa kuwi nek wis ning jero kelas meneng nganteng. Nunggu gurune teka. Sinambi nunggu guru teka karo maca buku apa sing arep diwulangke mengko. Nadyan Werkodara ki selawase urip ora tau iso lungguh jenak ning dheweke ora ninggal tata krama. Ayo, piye? Kok gurune teka, kabeh murid-murid padha ngadeg kabeh, terus ngurmati karo gurune sing lagi teka. Janaka ya ngono. Ketok gurune teka, nggawa buku semono akeh ya dibiyantu karo Janaka digawake bukune.
Sepeda ya dituntunke karo Janaka. Dipapanke nang nggon sak mestine. Melaku ning karepe guru ya mbungkuk karo ngomong nuwun sewu kuwi Pandhawa kuwi. Balik saiki Kurawa coba. Anak-anakmu Kurawa ki do tatanen kuwi. Ning jero kelas gedombrengan meja-meja ditutuki. Dursasana lungguh ning dhuwur meja, Durmagati nglekar ning dhuwur meja karo udut. Ayo citraksa-citraksi ya ngono. Gurune durung teka, ora malah maca buku, kepara nggawa kertu main ning jero kelas. Ayo, kuwi kelakuane Kurawa ngono kuwi. Durung liyane Surtayu Surtayuda. Kuwi wis gedhe tuwane ora iso mbedake ning jero kelas kok mung nggawa kotak cilik sing iso nggo ndelok apa-apa kuwi. Gurune teka ora dipethuk kanthi esem guyu, ora dikurmati. Ya ta? Malah kur micet wae. Kuwi kancane sing demung kuwi. Ngono kuwi apa ya jeneng apik ngono kuwi. Kurawa kuwi lho. Gurune teka ketok kabotan, malah bukune murite kon nggawa sisan. Nganti gurune mlaku dayek-dayek ya ora dimesake. Bareng aku tekan jero malah murite do bengok-bengok. Gurune teka jenenge Durna, rupane ala. Ngono kuwi coba. Kuwi Kurawa kelakuane ngono kuwi. Kajen karo ora gumantung gurune, ya ta? Guru ki digugu lan ditiru. Lah aku ki kurang piye coba? Kurang piye? Aku ya mung meneng wae, ya ta? Nyatane nampa pelajaran do karo udut aku ya ora elik-elik. Malah aku ditawani kersa napa pripun, Mbah? Piye ngono kuwi? Durmagati ning jero ya gawe es teh, gawa panganan. Piye? Ora gatekke gurune mulang. Wancine pelajaran sing baku malah do turu. Wis, kaya ngono kuwi apa jeneng apik ngono kuwi. Nek ora dadi kok terus nyalahke karo gurune aku sing ora trima. Yen ngono cukup. Cukup. Wong tuwek-tuwek ora isin. Kowe ing atase ratune susah kok malah do udur karepe dhewe-dhewe. Ora gelem aku sing ora gelem malah dapurmu. Apa rupane? Wis. Yen nganti do nekat minggat saka kene. Bapak Durna, kula nyuwun kali damar kados menapa benjang turun-turun kula saged nyepeng pangwaos negari Ngastina, Bapak Durna. Lang-langing driya mangun kong kanduhan rimang lirena tanpa kanin. Yen tan tulusa mengko sang Dyah utama nyun pangapunten sinuwun. Sejatosipun sampun dangu anggen kula badhe unjuk atur wonten kersa paduka sinuwun. Bilih Gusti kang nyipta jagat dinten menika badhe matedaken wahyuning ratu sinebat wahyu cakraning ngrat. Mapan wonten ing alas Krendawahana. Sinten ing saged mboyong wahyu kala wau? Kiyat nurunaken ratu ing tanah Jawi menika sinuwun. Ya jagat Dewa Bathara. Paman Singuni, inggih kados pundi sinuwun? Wis ana trontong-trontong lamun ta wektu dina iki Gusti kang nyipta jagat bakal matedhake wahyu ratu, ya kuwi wahyu cakraning ngret. Kula suwun Kang Putra Lesmana Mandra Kumara kemawon ing kadawan gayuh sinuwun. Putra kula Lesmana inggih awit ing benjangipun inggih Kang Putra Lesmana menika ingkang badhe nglajengaken lelabetan paduka lenggah minangka dados narendra wonten negari Ngastina. Kados pundi Bapak? Nuwun inggih, prayogi wayah kula pun Lesmana Mandra Kumara kemawon. Nanging aku njaluk tulung Kakang Menemban. Njaluk tulung apa?
Mengko Lesmana njaluk tulung diwulang piye carane wong laku prihatin. Merga Lesmana kuwi anak ratu, dheweke ora tau nindakake prihatin. Mung mubra-mubru wae. Oh iya. Kang mengkono putuku Lesmana mara diake kantin rene. Kowe aku dhewe sing bakal merenahke putuku Lesmana. Adi Arya. Ya telangen ing kalang nyuwun aglakan damtar tinon liraka kuneng suram saratetan mandang gonjang ganjing langit kalap-kalap kapong lirikin sanging sang maweh gandrung sabarang kadulu kirmoyak mayik ada apa Romo Romo nimbali Lesmana Mandra Kumara. Enten apa to, Mo? Enten apa, Pak? Deh. Wong tuwane iki arep sing dikepiye wae iki ratu lho. Lesmana, Nun. Dina iki si ora tak gadang-gadang bisa nerusake apa sing dadi lelabuhane wong tuamu besok kuwata nyekel panguwasa Praja Ngastina nganti sak turun-turunmu. Kula dadi ratu. Iya, jeng napa? Besok yen pun Rama wis lengser ke Prabon. Oh, tesih dangu mboten, Mo? Ya isih sawetara. Wah, kesuwen niku. Ampun dangu-dangu. Iki piye ta iki? Jak omong kok selip wae iki. Wong tuane dadi ratu kok malah dangkon medun iki tak ya. Nanging ora gampang oleh dadi ratu. Mboten gampang pripun, mung kari lungguh karo merintah kok. Niku pun gampang niku njaluk apa-apa kari apa. Pengen apa-apa mesti kelakon dolan ning ndi wae bakale ya kasembatan. Wong dadi ratu kok angel piye? Dadi ratu ki apa-apa mung kari perintah. Ora mung kuwi wae ya Lesmana ning kudu ditata lair batine. Ya, dadi ratu ki ora gampang merga kowe ngayomi wong sak negara. Mula kowe yen pengin dadi ratu ana seranane. Seranane apa ana? Durna. Hus. Karo wong tuwa kok nganggo mbah. Oh nggih. Seranane apa, Mbah? Seranane kowe kudu nampa wahyu cakrane ngret. Golek wahyu, Mbah. Iya. Wahyu napa wau? Cakrane ngret. Oh, cakrane ngret. Ten pundi? Ana alas Krendawahana. Wonten alas Krendawahana. Iya. Golek ten pasar mboten enten to, Pak? Kok dadak ten alas? Wahyu kuwi ora wujud barang ya. Wahyu kuwi kanugrahan saka Gusti sing nyipta jagat. Sing bisa nampa wahyu kuwi wong sing seneng ngurangi turu, ngurangi mangan. Mula wiwit dina iki kowe kudu ajar poso. Ya, kudu ajar poso. Wah, lah mengke nek kula telat mangan nek emah kula kumat pripun coba? Mengke nek asam lambung kula munggah sampeyan tanggung jawab ora? Senengane kok mangan ki sedina ping 3 aja nganti telat. Malah kon poso. Kuwi ngrekoso ya, Le.
arep kahananmu ki sarwana ning uripe iki kudu ngrekoso ngurang-ngurangi. Olehmu turu sing sedina kemput kuwi disuda. Ya, yen turu ya kenane sak cukupe wae. Ha wong mata ki nggo merem kok ora entuk turu. Ya sak karepku wong mripat-mripatku dhewe kok. Apa aku nyelip mripatmu? Wis sida ora kajen uripku iki. Nanging tak jaluk kowe kudu bisa nindakake tarak brata. Budhalo ning alas Krendayana. Apa sing dadi kesenenganmu kiwakno kabeh. Oh, dados dinten iki kula mlebu alas. Iya, nindakake tapa Brata? Angsal beto panganan. Ora etuk ya aja. Wah, lah piye nek carane ngono ora dadi ratu ora pathek nang. Timbang luwe ketoke dadi ratu kok malah lara. Pun ora dadi ratu ora apa-apa. Kula terima dadi satriya ngeten iki ora apa-apa. Ora kena, kowe kudu budidaya piye bisane Wahyu Cakraning Ngerat ki mencok karo kowe. Oh nggih. Mengko sing bakal ndombanipun bapa lan uga Kyang Patih Sengkuni. Oh ngoten ya. Kula kok diajari poso. Heeh. Kowe ngurang-ngurangi turu, ya. Nggih. Tileme pinten jam? Oh, ora nek iso manah aja turu. Mengke nek kula masuk angin sampeyan apa tanggung jawab? Iki piye ta ki? Kowe iki gelem apa ora? Nggih, pun, nggih. Njing napa bidal? Dina iki sira bakal dibudhalake kelawan Kyang Sukalima mlebu ana alas Krendawahana. Oh nggih. Kula dalu niki bidal wonten Krendayana. Iya. Nggih, ngestoke dawuh ya Rama. Aku njaluk pangestumu ya Rama. Aku arep mangkat ning alas Krendayana. Muga-muga Wahyu Cakraning Ngerat bisa mencok. Semeton ugi kula nyuwun pamit. Kula menyang medal Jawi. Ingkang wigatos ndomani dhateng wayah kula pun Lesmana. Bapa Durna mugi paduka saged ngajari dhateng anak kula Lesmana Mandra Kumara. Mugi-mugi Wahyu Cakraning Ngerat saged mencok dhateng anak kula Lesmana Mandra Kumara. Sumangkang Guru Suruh Sutar Lindu Bumi Kunjing Gumaludha Guntur Kata lega rasane atiku dene Bapa Durna wis kersa ndumbani marang anakku Lesmana Mandra Kumara. Inggih, sira paman sing aja kering gawe. Kadangku Sata Kurawa dibudhalake kabeh. Wigati melapati marang lakuning putraku Lesmana Mandra Kumara. Ngestaken dawuh sinuwun keparing kula nyuwun pamit saha nyuwun tambeng pangestu. Madal ing pasian paduka sinuwun duga-duga digo ngati-ati aja kang sikeri. Ingsun bakal ngerang-ngerang sapa kang labuh negara Ngastina bakal tak ganjar sakmurwati.